Iki apa to iki kok rame-rame Mas? Waduh, nyadu pitik toh. Menyala raya. Oke, kali ini disapa dulu selamat siang menjelang sore semuanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun, alhamdulillah ya yang jawab salam saya doakan semoga semuanya sehat selalu. Rezekinya melimpah. DJ semua. Oke. Iki jenenge siapa lali aku? Yo, oke. Oke, ini dalam rangka acara apa, Mas? Tasyakuran bersih desa. Tasyakuran bersih desa. Bersih desa kuwi enek artine, Mas. Sampeyan gak pengen ngomong-ngomongan karo. Apa, Bu? Iya. Bersih desa kuwi enek. Bersih desa kuwi apa to, Mas sakjane? Ngene lho Mbak Mintul. Nyapu. Bersih desa. Jenenge wis bersih. Bersih kan kudu ngresiki. Ngresiki. Lah desa ki yo pada koyo desa dadi ngresiki desa. Desa ora maksud iki ngresiki. Diratakne. Lah ngene didol. Ya bener. Nek desa ki ya koyo desa tenan. Ngene lho. Jenenge wis bersih desa. Ngene lho Mas Pupu. Dadak mangkane tak golek-golek nih. Tak omong ngene. Bersih desa kuwi ibarate ngresiki desa. Iya toh? Dadi koyo menghormati leluhur dhewe sing tuwek-tuwekane desa kene ngono lho intine. Iya, sik Pak Mindul sik. Sampe nak ngomong karo aku aja susune dindek-ndek ning ngene pas cangkeme. Yo susu tak keluar sono iku. Balik mlebu. Heeh. Piye to Mbak Mindul piye? Bersih desa. Bersih desa kuwi ya to kuwi ngresiki desa. Ngresiki desa kuwi berarti menghormati para leluhur sing enek di desa kene. Bener. Iya ngono. Jenenge bersih desa ki ora artine ngedol desa ya gak to. Anane bersih desa kan ngresiki desa ya ngresiki atining dhewe-dhewe. Ngresiki sekolah. Sadurunge nyadaran ngene iki tukar padu karo tangga-tanggane iso rukun maneh ngono lho. Ya Allah tenan Mas ngono kuwi. Kuwi tunggale padha kaya menungsa iku rabi. Jenenge wong rabi ora ngraben awake dhewe. Terus rabene sapa? Ora sama dudeng ngene iki wis pancen. Wae meneng. Wis mbok dudeng kok gara iku. Nenek pahlawan tanpa jasa maplek ngono ya mbuh. Ngono lho. Ki kok jebul ki mau pedhot lali aku iki. Omong-omongan iki Pak Trah ya pantese nyedhok lho Mas. Rabi ngene lho. Ngene. Ya ndahne. Wis mondingi no betah apa gak, Bu? Kayak bangadut. Lipstikmu ngetril to. Heeh. Ditok renes tak pinter Pak jane. Trah cangkemku biar rodok ketok. Jadi ngono ya. Cangkemmu bosok lho Mas. Matamu. Apa iya? Cangkemmu. Lah. Aku maca. Lah Ya ini soalnya motor. Lah masa lambene sak barikade gedhe. Lah yo ngene Mbak Mindul jenenge wong rabi ki ora ngrabekne awake dhewe ya gak. Jenenge wong rabi wong nikah ki yo ngrabekne awake dhewe, yo ngrabekne dulur-dulure. Sampeyan seneng cara rabi karo aku pan ya? Aku yo heeh Pak. Umpama. Aku ora biar sampean. Umpama. Gelem Mas aku. Gelem aku. Wah, lah iki gelem ora sih kono. Aku eleko sing penting. Ya wis ngene Mbak Mindul nek sampean ra gelem karo aku ki ndang ngomong karo Romo lan ibuku. Lah ngono lho. Heeh, Mbak. Heeh, Mas. Lah, ndang matur Romo lan ibuku nek aku digayuh karo Sampeyan. Heeh, anane digayuh ya bisa gayuh ketok. Lah. Rabi. Romo Ya rapat iki bosok ya. Iki mau cepak rumah rong kedok ya Pak Gantek. Entek. Ora iki. Aku wedok neriman kok. Oh, terima napa dinginane manjaluk pekarangan karo apa jenenge Fortuner. Adol lemperane aku. Loh, aku lek duwe bojo ya malah seneng lho bojo duwe bojo aku iki. Sebepe? Loh, piye to Mas aku pinter nyambut gawe lho Mas. Omahku yo tas dadi lho. Alhamdulillah. Kok gak nanggap rokok? Urung iki. Oh iya. Bar iki yo. Musibah, piye to musibah iki? Kok musibah to? Kok musibah? Ayu-ayu kok udunen iki. Udunan nang tangan. Iki kok ora. Kuwi kutil. Iki duduk hotel. Heeh. Wis ki mengen sing dongake tok Mbak Mintul sampean dongakne masyarakat iki Mojokerto. Masyarakat desa apa iki Mas? Mojokerto. Mojokerto. Heeh. Mojokerto. Pedhes kok gonta-gantine. Mojokerto, Mbak. Mojokerto ya Allah ditanggap kok pawekok to. Lah piye lagi pisan ning kene kok aku yo ora apal kaping 3 yo wis. Bocah ki asline gendeng cuma males mlaku tok to lagi. Pokok ora udon apik. Ayo Mbak Mintul, dongakne warga. Muga-muga warga kene diparingi sehat seger waras. Amin. Panjang umur. Amin. Rezekine akeh.
Amin. Lancar urusane. Amin. Sing urung duwe bojo mas-mas mbak-mbak muga-muga ndang ditemokne jodhone. Amin. Semono uga dongakno aku bendang petuk jodohku. Lah wis cethokno lho. Cetok apa ning kono jodone wisan. Cethok ning kliru. Heeh. Urung kok Mas. Ya wis Mbak Mintul sampean ndongakne masyarakat kene ke ya wis. Ditari Mbak Mintul, minta lagunya apa? Ayo goyang Siapa tak nawani ya, tak nawani sih. Lagunya apa? Enggak, request ya udah. Yo. Piye to urung disauri kok gak request ya Kowe udah. iki tawa arepe dinyang mbok saut dhisik. Sumpah ra nyauri wong-wong. Iki kaya sing ning pojokan ya. Tak tekoni ya, tak tekonane ya. Balenono. Mas, minta lagu apa enggak? Ya udah, enggak apa-apa. Matane. Goblok to, Kowe ditawar. trah ya bosok. Ini lho Mbak Mintul kalem. Kagem sedayanipun. Kan sampean nggawa kami kebaya. Iya. Oh, Yo kan sing halus. jenenge klenting kuning kuwi kudu kalem alus. Iki lho. Mlakune lho piye mlakune. Cumateng rawuh Gendeng to. yo. Gendeng. Nek gendeng kok yo mung dengrok iki lho. Heeh, ayo Mbak Mintul lagune. Lagune wis manut aku. Heeh, manut Mas Yos. Kripik gedang kripik telo, sing gedang matane padha rata Mbak Mintul nggih. Nggih. Heeh, mengko sampean dalu yo cek neh ning kene. Ditanggap ning sapi-sapi lho. Ngerok ledong. Ambune luwe tong. Padahal aku wis parfuman lho mau. Beh. Sumpah lho mau ambune letong, Mas. Ayo bersama Ragu lagi. Ayo yuk. Roko Samboyo Putra luar biasa. Sabira audio. Bilang cinta padaku. Yo man. Aku bilang rindu. Seleraku terlalu jauh berbeda. Sepatu
Halo, imban. Tolong, diamankan tuh, tolong, diamankan. Jangan sampai ada keributan, tolong. Buat keributan, diamankan aja, tolong. Itu nanti saya dibawa aja ke kantor polisi. Suruh mengamankan, tolong. Diam, Manut. Diam. Tolong itu nanti diamankan untuk suruh mengganti. Hei, diam. Komando. 1 komando. Amankan itu nanti. Suruh mengganti. Hei, amankan. Mau lanjut tidak? Ini sendiri jenengan. Tolong. Mau lanjut saja ini. Terus, monggo Pak Mirul. Lanjut. Tolong Pak, dijaga ketertiban panjenengan. Tolong. Sampai mohon kepada panjenengan sedoyo. Kiranya kita mencari hiburan, bukan mencari perkelahian. Tolong dijaga. Amanah yang kita emban ini berat Pak. Kalau jenengan tidak bisa diatur. Kalau saya suruh ganti sekarang, saya amankan, saya bawakan ke polisi. Sebesar 38,5 juta. Tolong, itu diperhatikan. Ini tidak main-main ini. Tolong keamanan, itu nanti membuat keributan, bawa saja ke kantor polisi. Kalau kita lanjutkan, monggo. Oke. Pak Mendol. Sudah. Jangan tawuran ya Mas, ngene lho Cuk, sampean ditanggapne. Tepuk tangan dulur. Sampean ditanggapne lho. Ya, ngene malah bisa. Bisa ta, Kang? Kudune seneng lho Mas. Ya iso. Aja tawuran to. Tawuran iki lara lho Mas. Ya, Cuk. Lho. Iya to. Ngomong panitiane lek nyiapne lho kaya piye to. Repot. Repotnya seminggu lho bayang di acara segitu. segitu. Mau tangan rene lek-lekan karo aku nek kene aja. Iya. Kayak wani-wani ngono. Oke Mas, dikasih satu tumbang lagi Selak Udan. Aku
Sapa kuwi sing tawuran? Sudah? Oh sudah, oke. Leren dhisik Mbak Mintul.